Penghargaan yang diberikan ini merupakan wujud apresiasi pemerintah kepada para pekerja seni yang dengan dedikasinya yang luar biasa telah mempertahankan budaya kita yang luar biasa dengan pertunjukan seni wayang kulit. Kami persilakan untuk berfoto bersama sejenak. Terima kasih. Dilanjutkan dengan penyerahan gunungan oleh Bapak Menteri Dalam Negeri kepada Bapak Ki Mantep Sudarsono. Kepada penerima penghargaan, kami persilakan untuk kembali ke tempat. Penyerahan gunungan merupakan simbol tanda dimulainya acara pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Hadirin yang kami hormati, marilah kita saksikan bersama pagelaran wayang kulit dengan tema konflik wilayah perbatasan Tunggorono. Selamat menyaksikan.
prasasat badal karasa ning yang agung mulane babowong urip saparsa ngawuling ratu kudu ikhlas lahir batin ojo nganti nemu
lan sembah ngiring ulun kapur barisan murbeng rat
sak setyane tanpa dadya sak cipta tan oleh kang raton rantas mrih luhur asor pinanggih bebendu kong nakani kong ngas ing kanestanipun
Aturan sembah niring gulun kapur barisan murbeng rat sak setyane tanpa dadya sak cipta tan oleh kang raton rantas mrih luhur asor pinanggih bebendu kong nakani kong ngas ing kanistani wong agung nisgung ngira sudireng wirang jre lalis ingkang cilik tantulih ing cilik ira ujare wong misan ucape tantra sing ngati
upama kembang sembojo jaba putih jero kuning paompaan lati kelawan pakarti pansayakti ora cukup akeh kang ngoyowara rebut ngarsa darbe milik sapa cidra ing tembe wahyune sirna Astungkara sidam sekaring bawana langgeng dawas padhae ingkang prapta iki kaya putraning Sun Kaki Prabu Bama Narakasura kula setija praptani Rana Praja Dwarawati sira paran padha kanthi karaharjan Bama kawula nuwun nok niki diwaji hawe saking kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Rama Prabu Suwanda Marak niki kanthi raharja boten langkung kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mawan tuwantu mugi konjuk sandhaping pepada paduka Kanjeng Dewaji iya setija pangabekti nira dak tampa akarya suka marwataning tiasing Sun ora liwat budya pangestawaning Sun tumuli tampanana kawula nuwun nok niki paring pangestu paduka Kanjeng Dewaji kula tampi tangan kekalih kula pundhing mestaka amawahana ora daging kayuwanan Rama setija iya nggih setija praptani Rana Praja Dwarawati sira paran padha kanthi basuki kula Bama niki Kanjeng Prabu awit nampi berkah pangestu paduka Kanjeng Prabu Mandura sowan kula nggih kanthi raharja boten langkung kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mawan tuwantu mugi konjuk sandhaping pepada paduka wa weladalah yo setija pangabekti nira tak tampa akarya suka rena rasaning tiasing Sun Kanjeng Koko Prabu Sarawa paduka wonten negari Dwarawati rayu para ngaturaken pangabekti kula mugi konjupa Koko Prabu kadangipun Kakang wong bagus kadang wong sigit sambaya pangabekti nira tak tampa ndadekake suka marwataning tiasing pun Kakang semanten ugi kula nggih anak Prabu Sarawuh paduka pun pamaning Swala Bumi ngaturaken pambagya panakrami mugi konjupa nggih paman Swala Bumi kula tampi pembagyanipun Kanjeng Paman pangabekti kula kunjuk man inggih nggih anak Prabu kula tampi dawa sesami-sami kajaba saka iku putraning Sun nggih Kaki Prabu Bama Narakasura yen to ingsun waspadakake pasuryanira katon sumringah ing semu
kaya ana rasa bungah kulup bayana wigati apa sarta kanugrahan apa kang sira tampa. Lha iki Kanjeng Rama Prabu kepareng ingkang putra munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, setuju. Katen Rama. Njawi saking awrating manah kula pinutrakaken dening paduka Kanjeng Rama Prabu Narendra ingkang sampun kondhang kalok kajana priya. Narendra titi sing sanjiwang Bathara Wisnu ing atasipun kula menika dados putra paduka Kanjeng Rama Prabu. Sak saged kula badhe anyungga kaluhuran dumateng paduka Kanjeng Rama Prabu. Mengkono nggih, setuju ya. Banjur apa kang bakal sira aturake bakal sira pisungsungake kelawan pun bapa? Inggih, Kanjeng Rama. Persasat kula suwan kula wonten negari Dwarawati menika katujuh ing ngenu. Dinten mangke kejawi dinten Pasyawakan Agung ugi amargi rawuhipun Kanjeng Prabu Mandura. Kanjeng Diwaji, waleh-waleh menapa sowan kula menika badhe nyuwun idi palilah so pangestunipun para punden utaminipun paduka Kanjeng Rama Prabu Dwarawati anggen kula anggadhahi gegayuhan luhur ngentasaken panandhanging para kawula saking juranging kasangsaran utawi kanistan miwah kacintrakan ing saklumahing bumi. Mengkono nggih. Inggih, Kanjeng Rama. Utaminipun negari wewengkon ing Trajutresna kados ta negari Tunggarana ingkang sampun manunggal kaya negari kula ing Trajutresna nggih negari Surateleng. Iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Bagus nggih, setuju. Yen to pancen sira darbi sedya kang mangkono nanging banjur kanthi sarana apa lan cara kepriye kang bakal mbok tindakake Boma? Ngaten Dewaji. Wonten 3 bab ingkang badhe kula tindakaken ing antawisipun ingkang sepisan kula badhe ngewahi pernatan bab pangwaosing negari utaminipun sampun kula aturaken negari Tunggarana kala wau. Bilih negari menika sagedipun sentosa menawi ratunipun sinengkuyung dening saperangan ageng kawula sak negari. Golongan ingkang kathah panyengkuyungipun menika inggih ingkang nyengkuyung ing langkung kathah utawi langkung ageng menika kala wau inggih menika ingkang wenang mranata ing ring negari ingkang kedah dipun estakaken dene golongan ingkang panyengkuyungipun namung sekedhik. Tegesipun golongan ageng wenang merintah utawi mangreh dhateng golongan alit. Mengkono setuju. Inggih, Dewaji. Sak banjure lajeng ingkang kaping kalih kula nedya njejekaken hak pribadining manungsa. Bilih tiyang tumitah ing Madyapada menika nggadahi wewenang pribadi ingkang boten kenging rinuda peksa dening wewenanging sanes. Sampun ngantos kedadosan kados ing negari Tunggarana ingkang tansah nindes lampahing pengadilan negari Tunggarana menika landhep mengandhap nanging ketul nginggilipun. Jalaran sedaya ingkang gesang wonten saklebeting negari menika nggadahi wewenang nampi adiling hukum ingkang sami Rama Prabu. Ya pancen mengkono. Lah, estanipun
boten kenging dipun benten-bentenaken ing antawisipun cendhek dhuwuring pangkat asor luguring derajat miwah miskin sugih ing kadonyan. Menika Dewaji. Iya. Sak banjuri. Lajeng kaping tiganipun kula badhe mbudidaya lestarining jagat saisinipun saking pangrencana utaminipun saking agenging toya banjir asating tuk jugruking bumi katahing sarah miwah regeting ingkang sedaya kala wau dados rubedaning gesang bebrayan Rama Prabu. Anjra ingkang Puspitarum kasiliring samirana mrih sekaragat bong ngas gandanyo mawe ora rasrenaning driya ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Duh, putraning Sun nggih wong bagus, putraku wong Jentara. Buma Naraka Surabombong rasaning tiyasing Sun. Betasan ana tetembungan taruna ngungkuli bapa. Dene sira darbe sedya luhur kang kaya mengkono. Ya kula muga Jawata tansah njampangi marang lekas Mustijo. Inggih. Kanjeng Rama Prabu amung berkah pangestunipun Kanjeng Rama Dewaji kemawon. Mengko dhisik Yayi. Upamanipun Kakang ki melu udu panemu. Kira-kira piye? Kula namung nyemanggaaken kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Buma, wonten timbalan iki ngadhawuh Wa Prabu. Upamane yen to pun wa iki duweni panemu pamane beda karo panemumu priye? Kira-kira wis nampa apa ora? Iye, saged Wa Prabu. Jalaran sak mangke menika jamanipun sampun jaman tinarbuka Wa Prabu. Bagus. Mengko dhisik. Buma. Ora tegesipun wa iki bakal ngendhoni sediamu kang luhur mau. Ya mung bae. Aku isih mangu-mangu rasaku, isih tuwuh tandha pitakon sangga runggi jroning atiku. Sababipun? Sabab sepisan yen bab pernataning negara adhedhasar gedhening golongan apa ora teges bakal nindes marang golongan sing cilik wis wonge mung sethithik isih dibrangus warane ditindes martabate kamangka para leluhurmu biyen ing Nuswantara ki wis duwe budaya dhewe ya kuwi gotong royong krungu ta inggih wa gotong royong sing rasa nggendong sing ringkih nyangking
Sing gedhe bisa ngayomi sing cilik kosok baline. Sing cilik bisa ngajeni marang sing gedhe. Lan sekabehing perkara kudu dirampungake dirembuk kanthi sarana mupakat utawa musyawarah, ora mung gedhen-gedhenan swara. Ora mung pating brengok. Ben dianggep wong pinter ngono. Kaping pindhone, Bumo. Kowe nedya njejekake hak pribadining manungsa. Nadyan to tuwa-tuwa kae Baladewa ngerti. Mbok karepe HAM rak ngono to kuwi. Iki wo. Kasinggihan. Yo, yen pancen kowe kepengin njejekake hak-hake manungsa, nanging gene yo. Wong traju tresna negaramu dhewe. Kok padha nindes hak pribadining liyan. Beda-bedakake golongan lan kapitayan. Lah wong nyatane ngurus wargane dhewe wae durung pecus. Kok arep jejekake wong liya. Ayo Bumo. Wong traju tresna kuwi isih ana sing duwe warga. Ngerti tak karepake duwe warga? Duweni warga negara loro. Ya toh? Tegese duweni kekancingan rong negara. Nanging kosok baline kok ya isih akeh sing durung duweni kekancingan babar blas. Wis anak-anak bebranaan, nanging durung duwe kekancingan apa-apa. Kuwi durung bab perkara bebrayan sak jinis sing disahake dening kukuming negara. Yen kowe nedya njejekake hukum gini yo, bangsamu malah ngidak-idak bangsa liya. Kowe nglarang wong manca mlebu menyang trajutres nanging kosok baline malah wong-wong utawa bangsamu kok kerep jajah negara liya. Iki. Kaping 3. Jalaran kowe duweni gegayuhan uga 3 to mau. Inggih wo. Nah, iki ping 3ne. Yen kowe nedya ngestarekake jagat sak isine. Tuwik-tuwik kok Baladewa ya ngerti karepmu lingkungane urip, tembunge saiki lingkungan hidup. Rak ngono to kuwi? Inggih wo. Nah, aku ya mbel gedes. Maido aku. Sababipun menapa? Kowe minterake wong-wongmu Kadipaten Tunggarana. Aku ngerti aku wong tuwa aja mbok apusi. Kowe duweni gegayuhan arep minterke wong Tunggarana bab perkara lestarining bab perkara lingkungan mau. Ya toh? Iki. Nanging Bumo. Jebul sing mbok kongkon nyang Trajutresna ki wong-wong sing keplok karo rasamu, nunggah karep karo sedyamu. Ora gawe lestarining lingkungan, malah ngrusak lingkungan. Coba saiki Wangsulana. Tunggarana alase kobong kae kobong apa diobong? Iki Wangsulana. Kuwi kobong apa diobong? Ayo. Ah. Aku ngerti. Kuwi yen to kabeh kuwi mau kongkonamu. Bareng saiki ana tetanduran kang tuwuh, ana tanduran sing tukul dadi ndrebala. Sing ngukup sapa? Sing ngukup ya wong Trajutresna, tekse negaramu. Ora coba. Bareng alase kobong ora nuwuhake katentreman, nuwuhke lelara, nuwuhke penyakit. Oke wong lara watuk, oke wong lara napas, ngregeti langit. Kendaraan sing metu dhuwur ora wani liwat. Kuwi pokal gawene sapa? Kuwi pokal gawane sapa? Kuwi pikiran kanthi permati, Nger. Setija. Jenenge pun wae iki ora kepengin bakal ngalang-alangi sedyamu. Ning kudang aku lati pakarti kudu nyawiji, ucape batine tumindake kudu padha. Lho iki lho. Iki piwulang sepele, iki ya piwulange leluhurmu biyen. Lati pakarti nyawiji ucape batine tumindake padha. Nek saiki tuwuh pitakon, nanging apa ya ana wong sing ngono kuwi? Nek mulang kaya iya-iya.
mulang kaya pendhita nek mejang kaya dalang. Ora pecus nglakoni. Lho iki pikiran. Pikiran Bomo. Sang Baladewa Narpati duwe naris Wara Kresna. Kalangkunging tresnanira marang Sang Dyah Banon Cinawi. Kong kadang istri satunggil kapisah panggenanipun. Mila tansah nduta wau Sri Narendra kalih. Oh, Wa Prabu Mandura. Piye, Bomo? Mangken biyen. Keparenga kula nggih badhe matur. Ya, Wangsulana. Kowe mau kandha iki tinarbuka. Blak-blakan. Kang Rama karben midhanget sapa wae karben mangerteni lelakon iki. Inggih. Wa Prabu Mandura. Piye? Antadosana ing kauningan sedaya ingkang paduka dawuhaken menika pancen leres. Lah, bener to? Apa sing tak ngendikake mau bener, nanging mangke rumiyin. Piye? Lalampahan ingkang paduka dawuhaken menika sanes kula ingkang nggadahi panjangka. Lho. Lah nek dudu kowe banjur sapa, Wa Prabu? Estanipun lelampahan menika kala wau pakartinipun Narendra Surateleng Prabu Bumantara. Rumiyin cariyosipun ngaten wa. Pancatnyana Togok Iluh. Leng-lenging driya mangun kung kanduan rimang lena tanpa kanen ong yen tan tulusa amangku Sang Dyah Utama. Patih Pancatnyana te kawula nuwun wonten timbalan iki kadhawuh Sri Togok
ngono timbalan iku ngadawu. Bilung dalem. Dawa dalem. Kepareng wiji kelawan Kang Adi pun Sarawita. Selamat tekamu. Inggih berkah pangestu dalem. Cuman dalem mangke katentreman. Betul langkung dalem ngatur. Dolam dalem. Jarku ketoke sastrane ben dhuwur. Rupamu ikrak ngono e. Pancat nyono wonten timbalan iki ngadawu. Mengkene. Lega rasaning Tyasing Sun. Jalaran negara Surateng. Jembar tebane akeh jajahane. Akeh para raja Narpati sing wis padha teluk tumungkul marang negara Surateng teluk kelawan Prabu Bomantara. Kalbu Ratu Tunggarana Adipati Kahana. Wis kelakon tak telokake kowe ya melu tumandang. Iye. Kasinggihan dawuh paduka. Paribasane kala semana atos mijet wae ngranti nelokake bumi Tunggarana sebab negara Tunggarana kala semana ora ana sing ngayomi. Ra ya ngono ya kok. Nggih, res. Nggih, negara tak bertuan. Ya ta, Kang? Negara tak bertuan. Tegese negara ora ana sing ngayomi padha karo negara tak bertuan. Oh iya. Ingkang satemah kahana sak para wadya balane dadi tetelukan Surateng. Ning ya kuwi Pancatnyana. Kados pundi sinuwun? Urung lega Prabu Bomantara. Nadyan wis akeh para raja Narpati kang teluk tumungkul kalawan panjenengan ingsun nanging aku urung rumangsa semeleh atiku. Yen aku durung bisa nelokake Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna sing kondange jariku Ratu Titising Wisnu. Piye panemumu Pancatnyana? Ih. Menika langkung prayogi. Piye kok? Sae. Sae piye? Ning nggih niku najan to sae taksih wonten petang-petang malih ampun ngantos dipun penggalih tegese mung diitung gampange. Nggih ta? Nadyan to paduka sinuwun sampun saged nelokaken pinten-pinten negari ning negari Dwarawati nggih mangke rumiyin. Kala wau paduka sinuwun sampun ngendika jare Ratu Titising Wisnu. Ngeten? Jalaran badya kados pundi kemawon sampun kondhang kalok kajana priya Prabu Kresna menika kang paningal sewu tegesipun ngerti sadurunge winara. Ah, ora ngandel. Ya wis. Ya wis iki lho. Awitenan ora ngandel apa dipaksa. Nggih pun monggo. Pun. Teko pethak mangsa borong. Apa kuwi? Porong. Sawergong sirah janma. Apa kuwi? Blorong. Mangsa borong. Pun pokoke rek gambar kucing. Apa? Nderek enten wingking. Rek gambar macan. Bareng nderek aja njuk jajan. Rek kecemplung kalen. Piye? Ilang. Wong edan. Rungokke ngoyo-yo. Pancatnyana wonten timbalan iki ngadhewu. Dina iki wis jumbuh rasane atiku. Kepengin ngluruk marang negara Dwarawati. Kabeh para prajurit krik lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong tak tebane dhewe Ratu Dwarawati.
Ah. Oh. Mangka angkros rusumbar lendu bumi konjeng kumaldo kuntur katok umop kang jalani dilumembak penyuku mambang Tuh Sang Wisnu Bathara Panedya hang lebur bumi adalah ya jagat ya Bathara ya jagat pangestu ngara wong Dwarawati jireh getih wedi mati. Ndi Ratu Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Kondhange Ratu Titi Sing Wisnu. Prajurit Dwarawati siji wae ora ana sing ketok. Katon siji wae nom-noman. Ketok wong bodho, ketok wong busuk. Gus, aja melu-melu perkara iki. Kowe tak eman, kowe isih nom. Yen kowe nyampuri perkara iki yen to nganti kowe cilik lara gedhe temekaning pati eman-eman bagus, eman-eman cakrakmu. Cangkemmu. Loh. Kowe dian. Muni pisan kok dadi kasare ora jamak. Delangap paton ngucap lekno mripatmu gatekno gobokmu welah kasar meneh bocah yen kowe durung ngerti ora aku lak pawarta adol pangrung waspadakno putra Dwarawati kang Pambayun kekasihku Raden Sitijo loh kowe Sitijo ora tedeng aling-aling. Ayo. Aja gembar-gembor kakian cangkem ngaku sapa. Yo. Sumurupa. Narendra Surateleng, Prabu Bomantara. Ratu sing wis kondhang kalok kajana priya seneng lar jajan. Aja kowe sing ketok eneng pengarepanku yen kowe ngaku anak Kresna. Bapakmu kok rene.
bapakmu kon mrene. Ora susah kowe nyumbari kawan Kanjeng Rama. Ora susah kowe ketemu rasah gepok koncane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Anake lanang iso ngrampungi gawe. Loh. Iblis lanat. Stijo ora parat. Wis mbok pikir kanthi wening, Wis mbok petung kanthi genep. Parmane tanding karo Prabu Bomantara wis kondang kaok kajara priya. Wis pirang-pirang negara sing tak telukake para raja Narpati nyembah dramamu mung kari bapakmu sing tekan nyembah dramaku cangkem.